sidi bencang yen sangaji mitir latinya ngedali wos buta kok jagani sabetan ben gitu dikei bakal dapat bertemu kembali di tempat dan suasana yang menggembirakan pada malam hari ini. Iya, ini desa mana Mas? Desa Sambi. Desa Sambi, Pasar Sapi. Mas. Alhamdulillah Dek wingi ketemu sakniki alhamdulillah ketemu lagi. Wah, sehat selalu Mas. Alhamdulillah sehat di. Mboten kesel nggih? Oh, mboten. Kula iya, selalu. Kok statusnya kesel? Oh, mboten. Niku nak cuma status gue isen-isen. Tiwas ora status. Oh, alah. Nggih, alhamdulillah niki acarane napa Mas? Acaranya tidak lain tidak bukan memperingati HUT Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Wah, nggih didongakne kagem sedaya masyarakat teng mriki. Kula ngaturaken matur suwun sampun mirsani teng mriki. Mugi-mugi sak bibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Mugi-mugi saged awet leh momong anak putune. Amin ya rabbal alamin. Wah niki sing mirsani Mas. Luar biasa. Luar biasa sangat teng sampai pojok mriko Mas. Nggih, ning nggih mboten teng mriki mawon sing mirsani wonten teng channel YouTube. YouTube sinten Mas? YouTube Astabrata nggih. Sampeyan mau arep mlebu kene nak yo kangelan to mestine penontonnya bludak. Nggih, bludak niku wau, badhe miyak kula wau. Ning mboten saged, ning akhirnya lewat belakang. Ora ketemu sapi to. Niku wau pun ngambu-ngambu sapi ngoten Mas. Ning kok yo ngambu tletonge. Iya, niki ngaturke panuwun dhisik karo Bapak Lurah, Pak Indro sing wis nimbali aku lawan dik niken. Oh nggih. Sak rombongan. Sinten namine Pak? Pak Hindro. Pak Hindro. Tiange ingkang pundi Mas? Lho, masa dereng sumerep lah. Oh alah nggih sing macak kados napa niku Janaka ketoprakan apa? Janaka ketoprakan. Oh nggih, sugeng Bapak, matur suwun Pak, sampun nimbali Mas Akbar sak rombongan. Sehat selalu nggih Pak nggih. Luar biasa. Kalih nyonyane Pak. Waduh. Nyonyane pundi? Oh, sebelah nggih, mangke nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi. Nggih, siap. Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk dikancani. Ayo, Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk sapa? Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. kok pempes Bisa pempes. Sampeyan ki mon rene wis pempesan Pak Geng. wes gandok telu Gandak telu. telu le katane nek ora Kan ning gedebel. nggih wilujeng dalu Mas Akbar Wilujeng dalu iki sowaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. kurang apik piye to aku wis manggake Ngadeg lek omong lek caturan ki ngadeg. ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. iki wis mentok yo Yo rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. naik
Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Piye? Sini sayang. Oh iya. Ah, rene. Ya sayang. Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho nyapa, rene iki lho. Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yok napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sambi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi apa ngene iki ra ada apa-apa menehi lho. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sakmono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo aneh. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggap kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek iki jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Ancane ra boros kok. Nggih. Kuwi apa ya jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken iki lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Sampeyan ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya mentritil ae. Jenenge wong takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. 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 Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh. Dalang. Heeh. Cekeprak. Lek mu jejek bendes apa piye? Deh. Ya ora to, ya tetep go sikil. dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Sotenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngenteng ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Nggih. Sikilmu kaya jahe ngono. Jahe. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Ngapa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang jajal, Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, tang ngono. Dalang heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Ayo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nganggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mikir klalik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Lir tate dwilet tengko oh
Rahayu anggung manguncang nidi Benjang yen sangat cimitin Latinya ngedaliwus Buta Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? Ya Tolong Mas, bener. Mas, karo Mas, ya ampun. Niki mustaka Leru. Niku bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lah. Kayak dikei bantal malah kayak tumpeng. Kayak tumpeng. Piye Mas, tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marahi kowe kok iso. Oh, putone ayo gelut piye pemundang apa. Iya. Ladalah boceng-boceng iblis sanat preik cacat. Ladalah. Iki ana bawongan gedhe kecile apa? Bawongan piye? Heeh, bawongan gagah gedhe sur sapa iki? Alah. Tak ngene apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, gelut. Ayo. Tembunge jan kowe enak banget. Ayo. Kelakon tak iket, kelakon jadi batang kowe. Wah, gelut iki. Lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah pokoknya. Sesek. Cek. Wah. Terus antem nih, terus. Remuk. Wes, Dek. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya Pak Bu. Tepuk tangannya Pak Bu. Wah. Jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi wingko sing delok ya meng bocah-bocah Bocah-bocah kita ngono kae. Kok bahasamu ayo gelut ngono kae wis pahami Ben semua. ben simpel ben dimengerti. Modelnya kayak ucok bakal. Cok bakal. Bakal piye? Hebat luar biasa. Iya Mas, makasih. Jan bocah bagus seram ya ampun, ya ampun alah. Tadi Dina, Tong. Ah,
Modele koyo jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek kepareng. Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah katuran pinara Monggo, otot. Om Indra, Om Indra. Bapak Indra nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepote, Cok. Disapa, Dik, disapa. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Sugeng dalu, Mbak Niken. Dengan paring asma Bapak Hendro nggih? Nggih. Nggih, watase enom sanget. Asih 17 Asih 17, Pak. punjul. Oh, punjule. Ning alhamdulillah panjenengan niku tasik ketinggal enom, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah, kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih, saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan mendatangkan Ki Dalang Akbar Syah alam. Sahalam Salahan iki, Pak. Nggih. Nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun. Nggih. Niki ngaturaken setunggal mbokos tunggal ngoten nggih, Pak nggih. Nggih, Nyanyi. nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Oh, Duh, kok duet? Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. monggo Ya kersa, ya jelas nggih. kalah. Rasa babak kok. Nggih, Bapak. Kok dipijeti ngoten aneh. Tak kandhani Masku lho. Nggih lho. Putih Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Ya, persis. Lho, niki saestu Mas jenengan. Iya to Ki. Oh. Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Masku. Asli Mas Oh, Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa, Pak? Lah, lagune monggo, Pak. Rondo Kempling. Oh, nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempling lagu. Ya kan lagune. Oh, lagu. Lagune Cok. Oh, nggih nggih nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Omongan sawah. Jawa. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk. Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, mikir. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. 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 Dono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas nanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nggih. Eh, Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontekne dhewe kaya. oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen, Pak? Kualik. Ora Mas, aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo. Dalu menika hajatipun Desa Sambi bersama Pak Kades dan perangkat
untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira ngomongnya dawuhe wis tau walus dong. Lah ya wali lah kok merdeka gitu lho. Oh, tenan kaget aku. Semangat loh. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabeh napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, ayo Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-banding. Banding ke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki Pasti Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah, Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih. Nggih. Luar Wah, luar biasa. Ah. Swanten jenengan saya, Pak. Ngoten niku belajar karaoke teng pundi, Pak? Weh, iso Gak Mas teh. Apa jenenge? vokal ngono lho. Lah, heeh ngono kuwi lho Mas. Aja buka wadin ndone. Kok gedhing aku. Aduh. Mas teh karaoke teng griya ngoten to, Pak? Nggih. Saking YouTube ngoten niku lho, Karo Pak. ibuke kuwi. Nggih. buke sapa karek. Wong buke iki yo. Buke lari-lari. Nggih. Nggih, Pindah malih sampun matur suwun Mas Dalan. Sampun suwun Mboten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur suwun. Nggih. Kula nggih matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Pak, Aku ya tak melok medun di sana. lho, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Ah, Nyuwun lagu. nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwathah niku. Nggih, wah. Luar biasa. Oh, nggih, Pak, matur suwun. Maaf, Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Bang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah antara toh? cilik Lenggah. karo Nggih, cilik. lenggah. Wonten toh, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Bu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge pang Joko Tingkir. Kok ya metu ae. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Gong. Wis maem. Lho sudah sudah ada panitia. Biasane njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, Dik. Heeh. Pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Nih. Aku wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi kok turu dakno. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem ki lho disuruh. Maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Dang. Ayo Tik maem Tik. Iya Tik. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane. Iki moto. Oh, moto karo ya. Iya. Wah, ngabrakal dong yo. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Ah, Wah, wis syarat anu dibimiki. Mimik Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nek. Mimik apa? Mimik cucu.
Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, jangan Mimik ulang. nak, mimik ti, mimik nak. Ya Allah, mimik. Wis remuk. Piye to piye, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik ti. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini bae kok iso. Ya ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Nembang. Oh, pamur. Ya roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebang. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro ta. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Hah? Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enek. Pripun iki Joko Tingkir apa Lewung? Monggo nek Lewung mawon. Oh nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih. Mas Victor. Ayo Mas.